Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad radina min sabra sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi wa radhiyallahu anhu wa inna Bismillahirrahmanirrahim. Wala Nabi sallallahu alaihi wasallam tuba liman ra'ani wa amanabi. Saya pun kanjeng Nabi tuba itu bejo liman kadhe wong ra'ani kang weruh sapa wong maring ingsun kanjeng Nabi wa amana lan iman bi maring ingsun kanjeng Nabi. Niki hadis merupakan setunggaling perkawis sing dadi sebab latar belakang ya, sebab ngendikane kanjeng Nabi kejadian wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ning Madinah ya, teng Madinah sing enten setunggaling tiyang namine Abdullah bin Ubay niku ngaku iman tapi dicacat diwadak dening kanjeng Nabi. Aja ngomong muni yang iman, yang Islam ya niku. Lah sehingga pun terasakan walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sing arane iman kuwi sajroning ati. Sebab medal utawi murun ayat iki oleh Gusti Allah ngelingna ning kanjeng Nabi nggone iman kuwi teng ati. Sehingga proses wekdal semanten kanjeng Nabi ngaturaken dawuh maring para sahabat yen kaya kowe saiki kon padha dianyar-anyari jadidu nganyar-nganyarna sapa sira imanakum ing imanmu. Jadi karepe peringatane kanjeng Nabi kon nganyar-nganyari iman wujude niku ana pekelinge Quran sing artine mau iman kuwi nggone nang ati keyakinan. Nah, berarti merupakan suatu hal sing kedah dipun perhatikan. Nah, sawise kon nganyar-nganyari para sahabat enten sahabat alitaken ajeng dos pundi angin kula nganyar-nganyar ya Rasulullah dawuh kanjeng Nabi lakinu mautakum podo ajarilah matimu. Lah berarti ketika beliau diberikan wahyu oleh Allah jero langkah imane dianggap mati. Ayo cara penjelasane. Dadi ngomong iman sebenarnya jero langkah. Nek enten wong sing jero langkah imane niki berarti dipun hukumi wong mau mati sing mati atine mautul qalb. Sehingga baru pelaksanaan oleh kanjeng Nabi nalkin. Nah niku sehingga penalkinan nek proses kaya niku sing ditalkin atine roh. Ajarilah matimu, artine mati ning ati sebab langkah imane. Kan kaya niku. Nah, pun jadi ketika pelaksanaan penalkinan berarti orang mengaku iman harus ditalkin. Artinya harus diisi. Orang cukup ngomong ngaku tok ora. Niku gambarane kaya niku. Jadi keyakinan sing dipun tampi menggaipun Allah nikulah keyakinan yang diisi, diajari. Nah, mulane pelaksanaan niku ngantos berlaku ila akhir dahri nganti dina terakhir yaitu dina kiamat. Terus. Nah, wujudnya ngoten. Apa ada orang yang
tidak ditalkin bisa masuk, bisa jadi, tapi 1.000.000 orang satu. Ya kayak Rasul niku boten lewat penalkinan oleh manusia, ya langsung. Nah, sehingga hal-hal itu bisa terjadi sebab kekuasaan dan kehendak Allah. Tapi secara syariat itulah penalkinan sunnatun Nabi, perbuatan Kanjeng Nabi sing dilakukan kepada para sahabat. Niku supaya dipahami. Tapi lebih luas penjelasannya, wow, apa mungkin orang tanpa ditalkin ada iman? Jawabnya secara akidah tauhid mungkin. Ayo niku sebab Nabi mboten lewat menungsa talkine. Tapi niku mboten saben orang. Ayo niku. Nah, mila perkara sing oleh kaya niku penalkinane atau ya langsung tarbiyatur ruh. Penalkinan yang lewat rohani itu untuk berlaku dirinya, tidak bisa dia untuk orang lain. Artinya contoh ya, nah thariqah menurut ulama thariqah Tijani, Syekh Ahmad At-Tijani niku As-Sadaliyah niku menerima talqin thariqahnya lewat impen. Ya, ru'yah. Jadi nek ngoten niku sah oleh wong niku ditalkini Kanjeng Nabi. Sing wong awam kayak kita, tegese kayak kita kurun sing kaya niku terjadi. Gus Dur ditalkini Kanjeng Syekh bisa sah. Tapi untuk dia, dan dia tidak boleh untuk orang lain. Dadi niku ya 1.000.000 wong sih. Riwayat niki nate kalau dipun critane Kiai Zainal Abidin Anwar waktu beliau itu masuk utawi mlebu ing dalem wilayah rohani ini tekan semonten niku ceritane dados presiden sowan teng apa minta diperbaharui talqin thariqahe. Ngoten niku. Bab napa? Jawab beliau waktu beliau di Baghdad ziarah ke sana, saya ditalqin thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah oleh Sultanul Auliya. Niki menurut kisah ceritane Gus Dur koyo niki. Jawab apa? Cukup sudah oleh Sultanul Auliya. Jadi etika rohani kalau niki ngelangkai dadi pun cukup. Tapi untuk kamu jarine apa nom dan Gus Dur. Jadi itu bisa terjadi, namanya tarbiyatur ruh. Tapi untuk Gus Durnya tidak bisa ngangkat dirinya itu dumane wis ditalkin kemudian ngaku aku guru mursyid boten bisa. Niku bisa terjadi nuduhaken cara segi akidah tauhid Gusti Allah bisa menghendaki hal yang semacam itu, kayak oleh Kanjeng Nabi atau menungsa sing diangkat Rasul ya niku. Nah, jadi langsung makom sing kaya niku bisa. Nah, begitu juga kita. Nah, kalau kita itu tidak harus ada mursyidnya. Ya, sebab apa? Syaratnya. Wow, temriki ninggali Kanjeng Nabi 5 rohani berarti ndeleng roh weruh. Wis weruh wa amana. Iman. Kalau iman pengertian hakikat itu orang yang bersaksi. Menyaksikan sesuatu dengan penglihatan mata kepala wujud sing nalkin. Kemudian menyaksikan apa saja yang dia berikan oleh seorang mursyid. Nah, jadi kecuali weruh iman. Nah, niki loro-lorone jadi syarat. Mulane wong talqin bisa lewat HP. Sebab kudu melihat orang yang nalqin. Aya niku gambarane ngoten. Niki terjadi ketika anak meninggal umur 40 hari meninggal dunia, para wakil talqin kumpul membahas masalah penalkinan itu.
Kemudian ada orang yang sudah melakukan antara lain niku sing diakoni dening wali wakil niku Pak ajengan sinten niku Gaos nomor lorone nakil niku sing Pak sing diundang mriki Kyai sinten Wafiuddin. Ya, Wafiuddin. Niku wong loro nakil lewat ya. Dibahas. Nah, niku pertama melaku. Tidak bisa. Sebab syaratnya itu kalau begitu Rasulullah SAW ada alasan. Nah, alasan di dalam penalkinan menurut hadis itu tadi orang yang rohani itu tidak perlu. Tidak bisa kalau tidak melihat tubuhnya yang nalkin. Jadi harus musyahadah menyaksikan fisik. Terus akhirnya ditutup sana keputusannya itu tadi. Tidak bisa orang menalkin berdasarkan hadis ini roha melihat, berarti secara fisik itu harus mursyid dan murid berhadapan. Nah, wong ketutup aling-aling bertenang satu prosesnya ketika Rasulullah menalkin itu ada enggak di orang di luar kita, artinya seorang yang tidak beriman. Kalau tidak ada tutup pintunya. Artinya spesifik niku. Ya, mulane niku apa niku? Ya niku lah rumit. Sebab proses ketika penalkinan pengisian antara rohnya si mursyid dengan si murid yang menalkin dan yang ditalkin. Jawabannya kono. Ya nenek dipun pahami proses pengaruh penalkinan itu pasti ya ada ikatan yang disebut sandaran. Sebab itulah innal arwaha yasba'duha ba'du, satu ruh dan ruh yang lain ada ikatan, yaitu seorang murid kaya dene gambarannya seorang wali kepada calon pengantin. Jajak ngomong kula nikah kenal pun kaya tutuk pengaruhnya gede nemen. Kan ngomongnya mau yang itu dong ya, tidak ada apa-apa. Kalau nikah lan ngawinaken lare kula Fatimah angsal sampean Ahmad bin Fulan kentawi mahar kanthi mahar harta 1.000 rupiah halal. Mung yo niku tok jawab cepet kula tampi nikah kula kanthi mahar niki. Ya suwe men kula tampi suwe ora sah. Niku sebab ada ikatan antara yang nikah dan yang diijab. Ana sirot ya ana ucapan nikahaken karo ana ijab karo obul. Sirot niku ucapane wali nikahaken ijabe sing trimarane obul. Lah niku kudu kaya niku. Lah mulane pengaruhnya ada sekali dia. Lah niki mengko muncul sing kaya niku para ulama karepe para terutama pendapatipun Abdullah As-Sulami nyarai ngarepaken pengertian tuba itu ada pengaruh rohani. Apa? Sehingga wonten mriki pun sebab terasipun dawuh Kanjeng Nabi. Wa tuba liman ya niku ro'a man ro'ani wa amana bi. Artinya apa? Jadi bejatan mriki dipun maksud karepe wa tuba lahum. Nah, bejat ing atase wong zamane Kanjeng Nabi sahabat sing weruh ning Kanjeng Nabi toli syarat loro iman siji loro munadharah tegese ro'an mirsan. Wis keduanya ada pada orang ini iman. Itu ketika sudah ketemu iman wujudnya amanah lewat ditalkin. Imane niku lewat ucapan.
diisi. Nah, cara wong nikah kalau nikah kan ya mulane wasiate wau ketika terjadi proses kaya niku bisa dadi sebab oleh beja iku lahum kabeh wong sing weruh tolik iman ya weruh para iman ya ora bisa. Lah terus wa husnu ma'ab bagus iku orang kalike tegese besok kondure balike maring Allah. Niki sing dimaksud beja nggo wong sing sakwise Kanjeng Nabi wong mau gelem talqin. Mulane kita kan kula sering ngomong kita bersyukur kok urip dikenalna karo mursyid bisa nalkin kita. Kenal tok ora talqin ya ora. Niki pitulung. Sebab boten saben wong kaya niku kaya jabare Kanjeng Nabi wong menangi ning Kanjeng Nabi pirang-pirang. Tapi nggo amanah mboten saben wong pamane dhewe ora gelem iman. Niki sing dipun maksud baja untung. Nah, niku sing dikarepaken baja niku. Sebab apa? Niku ngendika sing dimaksud baja liman ro'ani itu baliman asaro fiya asaro rabet sing dikarep makna tuba maksude asare wong weruh Kanjeng Nabi toli iman kuwi hebat. Nah ada rapat pengaruh fihi ing sakjerone iku wong sing iman toli gelem talqin. Nah niku gambarane ngoten. Akaro fihi barokatihim. Nah, barokah keberkahan. Lah niki makna sing dimaksud Abdullah As-Sulami. Begitu juga sebab apa? Nadoro melihat. Nah, dadi wong deleng tok saate Kanjeng Nabi sugeng untung nemen. Mulane Abu Bakar Siddiq keberkahan keluberan mukjizat ya istilah keluberan akhare Kanjeng Nabi. Wah, Masya Allah, begitu tingginya nilai daripada kedekatan Abu Bakar Siddiq sampai dapat gelar Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq ini kok gelar si Kanjeng Nabi karena imannya jadi si main dawuh oleh Abu Bakar As-Siddiq sebab tauhid pun ditangkap dari Kanjeng Nabi dinilai jujure. Mulane oleh gelar As-Siddiq. Niku barokatun nadhari sebab berkah mirsani. Wa musyahadati lan aksene ya mirsani lan aksene. Waliman athar fihi lan kadhe wong sing entuk meninggal apa musyahadatu ashabi. Dadi wong-wong saiki sing ora menangi Nabi pada kaya sahabat weruh ning Kanjeng Nabi toli iman wis gampang kaya niku. Untuk menangi siji wong sing termasuk jaminan hadis ya gelem wis weruh toli iman. Jadi penglihatan itu ada suatu sinyal komunikasi batin. Nah, jadi malah yang wis nganti kaya kelelep oleh tubane mau nang ana wong mau kaya-kaya wong ora sadar senenge kaya ora sadar. Kula niku nate nyuwun sewu pengalaman kula wekdal talqin niku nate wong lanang karo wong lanang apa non lanang kula tapi saking senenge ning apa kayong yen ora weruh pribela. Sampai setiap minggu boten prei boten dinas kula mesti mriki. Lah pun koyo niku kula pamit ada suatu saat harinya persis tidak hari Minggu. Tapi koyo wis masyaallah nyawang yen ora weruh raine koyo ya mau cara umum jeneng koyo ya ora dibelakang kaya cara umum. Pun pangkat pamit karo kepala seksine waktu niku kepala seksine kula kasubsi niku tiang Banjar namanya R. Khalid lah ya pegawai umumnya kenal yang namanya Pak R. Khalid itu niku jawab
Awas hati-hati, kalau pamit pada saudara abono, hati-hati. Pesennya ngomongnya, soalnya gimana Pak? Wah nanti kamu kepadet. Oh ini cerita pengalaman kula niki si diatur kedua Kanjeng Nabi di sana itu Abdullah As-Sulami. Jadi niku wis mulai ada gejala. Jadi apa yang pun sebab terhadisnya ngendikane menurut Abdul As-Sulami tuba liman akharofi'i bujak membuat Kanjeng Nabi mau ngendikane akhar yang ngomong sing meru barokatun. Jadi sudah mengalir saat itu. Oh iya. Jadi saking orang paham memang ini kepelek. Wah, kula wong ya ngandelan ora. Coba kepelek lho kan wong lanang ketarik demen marang wong lanang ora diblakasi. Wah, kula mau tafsirane kaya niku kacau. Oh, bareng Allah paring pitulung dikene kitab bedene pengasaban no tulisan asli kewaca. Oh iya. Jadi niku merupakan aliran batin kayak wong persis panjenengan kas nampak ijabah sifatnya sampai saat niku wis berobat ini maunya orang kayak niku sampai nih berarti ya orang wah beda pun niku asal wis diijab mempengaruhi batin. Nah, wis nyambung mboten iki? Wah hebat niku nang hotel kuning. Mulane niki kudune ngaji ora ngaji kok diterjemahkan apa maling durung tau kelakon. Ya wis padahal bolak-balik weru tapi cantelane langka. Ibarat wong mboten enten sambungan. Nah, niku wujude napa? Barokatun nadhari wa musyahadati wa liman athara fihi. Samono kan wong sing weruh mursyid pada para sahabat ketemu Kanjeng Nabi maksudnya maknane kaya niku. Jadi barokatun nadhari wa musyahadati maksudnya niki sahabat karo Kanjeng Nabi. Begitu juga waliman kadue wong athara fihi ning wong sing ora menangi Kanjeng Nabi tapi menangi mursyid. Ayo niki berarti berlaku hadis niku nggo wong sing menangi Kanjeng Nabi barokatun. Lah nggo wong sing kita berarti pada karo sahabat berarti mari mursyid. Bagaimana kaya niku? Sebab apa? Sing kaya niku wahada. Sing kaya niku wau halan berada hal itu tingkah laku yang menjadikan sesuatu orang pengaruhnya seperti itu hal tingkah laku sehingga kalau gambarkan penjenengan makin raket sebab kedua belah pihak ada ikatan tingkah laku yang penjenengan wis di talkin tingkah laku si wadon sampean beda sampean kemutan beli ngisin bejeng tapi yang hormat wow, ya ibaratnya pengantin anyar, mau pantoro sawah ini tinggal pewa eman ya, iya, suka balik, orang apa tinggal pengantinan, niku gambarannya kok ya niku, jadi halan berada halin, begitu eratnya, sebab apa? Asarefi barokatun nadhari warruwe diikat ruhnya. Jadi katanya buat kadang ngersiji renggang orang bisa. Begitu juga mursyid mari murid. Kira-kira nangkep betul ini. Insyaallah. Nah, buat yang niku berarti pemberian dari Allah itu. Mboten saben wong kaya niku. Mboten saben wong. Yen Gusti Allah tidak menghendaki angel. Syaratnya wow. Cara pernikahan siji tidak ada paksaan bagi dia. Jadi memang cocok cara segi syariat agama wis dudu karena cantiknya tapi memang harus cocok. Si wani cocok dudu cangkeme. Pertimbangannya ini syariat. Nah, nek wis kaya niku wujude cara nang tarekat kaya niku mboten enten paksaan.
muncul dari hati, ketarik. Nah, cara wong pengantin kaya niku. Nah, dari sinten mriki waliman athara fihi musyahadatu ashabi. Lah athar maring siji wong sing weruh karo masjid padha athare kaya sahabat sing Kanjeng Nabi. Nah, sebab apa? Sebab sing kaya niku wala ya halal. Nah, pada halin tingkah laku sakwise dibuktikan hati yang begitu tuba bejar jaroni taksirat. Jaroni niku milik ya, miliknya taksirat rahasia yang diberikan mursyid oleh mursyidnya kepada murid, sebab ikatan tadi, sebab menjadikan jaroni taksirat mengalir. Nah, ya wis koyo niku minal masyayikhi saking pira-pira syekh ya, guru-guru ila syekhil hayy lil muridin. Maring syekh iki sing nalkin murid, maring murid niku ngalur. Niku sebab sing koyo niku wa jarati taksirat ila akhir dari nganti akhir kiamat dina kiamat. Terus wah niku ya Allah Akbar. Mulane wong sing do ngerti oleh pengertian musyahadah niku wau, sebab ini apa? Keuntungan yang Allah berikan kepada hambanya, sehingga ketika semacam itu faya kasbil hijab, dia tutup yang menghalangi sudah dibuka oleh Allah. Cara Quran, afaman syara Allah sadrahu lil Islam wa huwa ala nuri min rabbih. Ketika orang dibukakan pintu hatinya, dada tapi pengadaannya pintu sodrihi ala Islam, tentang Islam, niku wong dipun sebat enten cahaya nuri min rabbih sapa pangeran. Allah langsung lewat mursyid, Allah langsung nih sahabat lewat Nabi, dibuka pintunya oleh Allah. Afaman syara'allahu sadrahu lil Islam, anata siji wong sing kebuka atine lil Islam, bahwa maka iku wong ala nuri min rabbi, ngatasé nure cahaya tauhid Allah, mari wong mau lewat mursyid. Cara Kanjeng Nabi lewat Nabi-ne langsung. Wah, niki ilmu tarekat nek kita bahas, ilmunya orang sebatas ilmu kulit, tapi isi. Dan nikulah keuntungan. Sebab hijab aling-aling hissi yang begitu halus, langsung Allah akan membukakan pintu orang ini. Nah, sehingga oleh Gusti Allah niku walaupun sebab fayakas fi hijabil isi an-nuril kursi, nur sing Allah kan suci niku masuk. Nah, lewat talqin. Lah itu berlaku selamanya dia. Kayak bojo, mulai saat ditalqin oleh walinya mulai berkembang. Sehingga sampai niki nggo contoh gambaran pas men ya ora beda, mung kira-kira men bisa dipantep omongane kaya apa sih wujude wong berkailupen kaya panjenengan. Kula takon bojone sampean wis 50 tahun nyopan takon ayune tambah apa kurang? Dadine kurang. Ya wis sing nomor takone kurang ayune, potongannya ya sudah, tapi melase anak apa tambah? Nah, berarti ikatan ini mempengaruhi fisik. Kayak apa wujudnya? Wong metu liyane bojone yo ana sing ayu nemen. Iya beli getar. Kira-kira omongan kita dia nyambung. Lah kayak dikoreksi ning guru wis kaya niku durung. Ya bener loh. Rusak sampean jeroan. Niki tak walena. Toli omongan niki kula tak lakoni.
sehingga muncul berkembang di dalam hijabul haisi alus maring tutup niku buka bulat. Wah, Allahu akbar ya Allah niku nek wis kaya niku wae hijabul haisi an nuril kursi la mahjuba orang ana siji aling-aling saking apa anak fil ghaibi saking perkara sing samar kebuka buka bener sehingga panjenengan kaya niku kali bojone nganti saniki mboten enten aling-aling melase perlu cintanya tidak ada ningkat dari cinta menjadikan melas yang melas mesti jurune cinta yang cinta durung karuan melas lah kaya nang susunan ning ati wujud ketika kita demen maring Allah niku wujude wong mukmin. Ya niku mesra. Jadi selalu kesanding terus. Sebab nanti iman itu klasifikasinya di dalam hati kolom masuk ke fuad. Jujur doanya kayak apa? Jujur maring si wadon harus ada. Wujudnya itu tidak pernah. Begitu juga wong iman maring Allah harus ningkat lagi nanti dari jujur cinta ning wilayah imane wow kasbuka terus apa lalu ini saat itu cinta muncul saat saya jujur muncul menjadi naik iman masuk ke dalam lalu ini mesra selalu bersamaan dengan yang dicintai yang wis masuk ke tingkat hakikat dari lub sir lah sana sudah tidak ada yang mengganggu-ganggu. Setan bisa rawani wilayah iman sing wis nasir. Begitu juga kita. Nah, mulai iman nanti berubah. Niki pengertian niki supaya dipahami. Toli sing dimasuk hijabul hisi niki ora sebab syaratnya wong alim tuh. Nek kula terjemahkan bahasa diwujudna contoh praktek niku enten wong sing ilmune jero wis dadi wali mangsan zaman muridé Hasan Basri mangsan zamane Kanjeng Syekh mangsan zamane Kanjeng Nabi sisa anak oh niku sehingga ketika nama nakib penjenengan pireng riwayat hidupnya Kanjeng Syekh anak muridé Kanjeng Nek anamane Syekh Son wong alim wis nyandari jalullah wali Allah tapi hijabul khisinya tertutup niku wah jadi boten dipengaruhi ilmu mulane nang doane kan ilahi agama wujudi sing dipun sejarah Allah waridun maghlubi lan kula ngalap ridho datang penjenengan Gusti. Jadi liyane niku lah mau ngalap bombong itu lah komentar dia waridho gambar. Jadi udah itu ya kebonyong spiritual orang komentar ya. Nyong dadi sing lanang sampean kaya batin-batin lah omongan kuwi lho kalau gambar akan dijodohan. Anane mau bakti mawon. Nah, niki istilah nang ilmu pernikahan namanya wong wadon sing mutiah. Anane kok ana. Oh itu loh. Nah, dadi nek wis kaya niku dengan Allah hubungan batin, itu wong loyalitas dipun sebat ngalap ridho. Wong ngalap ridho boten pamrih napa-napa. Susah seneng boten terpengaruh. Lingkungan boten terpengaruh. Tempat boten terpengaruh waktu. Jadi iman nang Tegal orang Jakarta ya iman. Nang masjid iman, nang pasar iman. Kondisinya stabil. Oh ya niku. Nah, niki contohnya wong tingkatan iman dari makom qalb masuk ke fuad kemudian sahok lub masuk ke wilayah sir wilayah hakikat. Lah, begitu juga ketegasan yang orang semacam ini wujudnya pemberian sebab wacana itu kan kabeh ning Allah dijaluk
Ditukar ilmune wong demen marang Allah. Pirang-pirang wong demen marang Allah sebab ilmune langka. Tapi akeh ilmune tapi demene kurang. Kira-kira niku dipun maksud wow sing dadi sebabnya hijabul isi aling-aling yang halus tidak terasa diprediksi. Mulanya lapak juga tidak ada halangan min na'zil ghaibi saking perkara aluse ghaib. Ya wah niku sehingga muka siapa niku terbuka dengan Allah. Ya akhirnya nikulah menurut Imam Ghazali sing kaya niku mubasatun min nurin nubuwati, kecepretan saka nurin nabi lewat murside ya kowe. Lah wujud amaliyah sing kaya niku Kanjeng Syekh dudu rasul dudu nabi bisa urip nang wong mati. Mubasatun asale kaya niku dadi panjenengan bisa terjadi apa saja walaupun kula panjenengan wong biasa bisa kecepretan. Mau nyambung nggih? Mulane kudu sing ngerti dialwone. Niki sebab penting etika adab wong geguru ten mriki tuba liman rohani wa amanabi. Yen durung kebuka halus ya susah. Apa sih? Nyongkai murid ya betul harus ning-ning. Niku muncul nasihat orang setiap orang. Yang keluar dunia perlu apa yang tidak bisa. Doa macam-macam. Alus yang maring hijab niku sampai susah. Dipun rausaken lah niki tentambi bahasa tuba medal hati-hati sing maca tambi kudu maknani bisa tekan semono. Aja maca tambi bolak-balik langkah perkembangan batin. Jadi sing dimaksud kalimat hati-hati niku wasiate guru mari kita. Niki nganti ketemu bahasa yang sulit tidak tertulis. Iya. Mboten tertulis niku. Anane mung syariat tok hati-hati, kok kaya wetok jero apa ya wis pokoke hati-hati. Niku yen tak ramsaken belajar tarekat bener. Wah, tapi tulisannya bisa dibaca. Mau paham arti nangkepe beda-beda. Oh niku. Sebab apa? Nikulah iblis setan. Memang wis nakut ane ya kaya niku inna syaitana lakum aduwwum mubin. Setan kuwi menungsa musuh sing nyata. Wah, jadi dengan segala cara nikulah aba-aba Quran pun kaya niku. Sehingga tingkatan setan untuk merusak manusia nakutu Adam ada dua strategi. Bentuk lahir dan bentuk roh. Lah niki sing berat niku. Yang bentuk lahir dan contohnya kayak ciu katon mata, kayak niku nyolong haram katon mata. Sing ora niku, sing ora katon mata. Ora dirung, ora dideleng. Muncul dari dalam niku. Sebaliknya ketika orang sudah dibukakan walaupun sebab hijabul hissi angkas bil hijab hissi tutup wong mau saka aluse aling-aling karo Allah cahaya aling-aling nur. Dadi gambarane nur iman kuwi kaya listrik. Lah sing nang kanan niku peteng sebab betul. Lah kok anak bolongan nyorot. Lah niki mending. Ya wis kok tutupe ilang bural ibarat kaca, tapi kelopot dening aku mbendeleng. Lah panjenengan ye makrifat gambarane koyo niku. Kayak kaca, artinya kayak kaca. Wow, bersebut Imam Ghazali gambaran hati seperti kaca. Jadi dipun sebat mubasatun minurin miskatin nubuwah. Miskat niku cermin. Jadi ketika semacam itu jelas sekali sudah resik, tidak ada totol-totol apa. Yang tambah dosa titik. Sehingga kalau
seluruh hati sudah ketutup dengan dosa haram, wis rapat jipat. Orang bisa mendalam nur yang tauhid, nur yang iman. Sehingga wis peteng ibarat kalau gambaraken ati koyo niku tembelek nang ngarep mawon bliwero. Mata melek bisa sampean weruh ya. Orang gula nang toples antara toples siji uya, siji gula. Keder di uyahe diku gula. Primen alate wa ilat CCPO asli jebuleke uya. Sama tahu pengalaman gula ning kanggo uya beli. Matane melek tapi ora weruh. Ngatine ke jebule dudu gula barang dikuber ditei. Dene ngasil uya. Niku gambarane ngoten. Jadi hati juga begitu. Halus diprediksi pakai syariat sulit, tapi pakainya rasa itu tidak bisa dibaca. Ini ya rumit, tapi sebaliknya begitu rumit anggar wong kebuka enak sedep. Ayo maca komik kedanan, ayo niku kok kaya niku ilmu toreko. Angger sing ora ya manes. Loh, apa? Niku lah gambaran kaya niku. Ketika sudah semacam itu wong etikate muka syafa terbuka dengan Allah. Nah, yen wis kaya niku wau bersih iku wong mau muhayyat min nuri qalbi cahaya yang pikir mampu membersihkan karat dan iki jernih melihat sekecil apapun tahu. Nah, niki langsung Allah memberikan cahaya ilmu gaib sing Allah berruakan mari wong niki. Contoh, primer yang kaya gue kalau gambarakan kalau nanti cerita sing namine Robi'ah al-Adawiyah niku wis kasyaf. Ya, kasyaf niku artinya kebuka oleh Allah pirang-pirang rahasia. Sehingga beliau kerasa benar kasyaf mari Quran kebuka, tidak ada keraguan. Nah, niku contohnya niku. Jadi hal-hal yang semacam itu tidak pernah tertutup. Contoh, ngandeleni Quran wis ora ana perkara sing nang jero roh belakang. Total. Sebab sudah hilang. Contohnya waktu beliau itu menyuguhi tamune roti sing panggo buka karo nggo sahur siapna loro. Jebule anak tamu loro, siapna wae kena kabeh. Dhewe suka nginunge banyu putih. Bab dia sudah ngerti. Saya sedang walaupun syariatnya menungsa singkatan kenyang ditamone perintah Allah tamu sing perintah Allah. Wis waktune pan buka tepat tamu. Lang amaning persiapan mung sing go sahur karo sing go buka. Kowe kan. Peristiwa ini dia sudah kasyaf. Artinya apa? Tidak ada keraguan janji Allah ketemu kayak ke. Akhirnya sampai ketemu apa waktu kayak ke? Datang itu. Anak tamu. Mancane padu paling orang wae limang sana buka loyo muncule wedo umpama dipaksa ya wis muncule bukane wong oleh ganjaran panganane munggo sahur karo buka tok kira-kira kena kabeh nganggo banyu putih beli parewan ora paling ora dibagi kenggo kamu separo bonyo separo wis termasuk apik nang wong awam oyo niku yen wis tingkatane masuk ke wilayah lu akan masuk ke tingkat hakikat itu nanti ketemu itu. Apa sih tersirat perbuatan yang macam itu? Nah niki nang kambing tersirat niku. Niku makna niku dawuh mari wong ali tarekah beda ora sembarang. Mesti terbuka. Nah, niki gambarannya Robi'ah al-Adawiyah sing kaya niku wis ngandel bener. Sehingga ketika dipraktekkan beliau kurang sekian detik ada tamu mengantarkan roti. Lah niki sing bapak wis mantep lakane ngalim. Anane ki nyong kaya ki Allah wis weruh, nyong lagi nyambut gawe karo Allah. Wujude banda panganan. Lah niki namine cara Quran manjaa sapa wonge sing nekakaken.
bil hasanati pertama oleh berbuat sing dilakokaken pegawai maring Allah lagi nyambut gawe rupa banda, yaiku ngetok roti simpan go buka karo musab. Lah niki klebu ayat nerawang tidak ada lengan. So nyatane durung waktune sing kaya niku wis ditekaken berapa detik dia. Yaiku falahu maja'a bil hasanati, sapa wong sing nekakna kebagusan walahu asyara amsalha. Lah wong Allah Ta'ala akan balas setiap satu Allah ganti 10. Jadi falahu asyara amsalha, siji perbuatan berarti roti siji diganti 10, roti loro jadi rong. Kowe wis ngaling-aling total. Wah, niki kula gambarna wong sing wis kasar. Pun bisa bedana nggih. Nah, niku lah contoh sing disebat tidak ada hijabul isi. Langkah komentar kaya sing gua apa ngetok-ngetok langkah. Paham nggih? Nah, niku dadi ilmu sing kaya niku kula gambaraken proses perjalanan orang-orang ya. Seperti tadi sing kula contohaken, maksudnya men kita nyambung. Orang teoritis, oh iya. Mengko bisa terjadi seperti itu pada kita bisa. Kok panjenengan ya kaya itu diuji. Wong Quran memang kaya niku kok. Wong mukmin kalau takwanya tambah, nanti sekek untuk ketika akan nikah Allah akan uji kaya niku. Gusti Allah dawuh innal ladzina amanu ya wong sing padha ngaku iman ittaqolan padha wedi. Dadi wong ngaku iman takwane terus muga. Nalladzina taqayya masarun taifu minasyaiton, mongko ana surasa sing jero masarun taifun hal sing maju mundur ini itu mula primen. Kita tinggal 40 dina kok si urusane bocah. Jadi makin meningkat perbuatan pendekatan pada Allah, makin sekep diuji oleh Allah, makin ada. Wa masahum taufu minasyaiton. Terus Allah memberi petunjuk, tadzakkaru. Kamu dikirnya lebih sebab kamu sedang diuji oleh Allah. Anak keraguan, alasannya ini balik maling akalnya orang kayak si primen ya. Semuanya muncul dari utek. Lah kalau takwanya kepada Allah pakai pertimbangan akal bukan karena loyalitas, wah mutu ngaji itu. Jawab Allah yang orang nemu kayak kue, sebenarnya kue setan. Ya, dan wabe bisa Allah petunjuk tadzakkaru, on zikir, ingat pada Allah. Mulanya kalau kan jawab dereng paham. Anyar-anyaran satahu ngakalkin, maring abah nom, gendu-gendu rasa biasa. Ketika saya menung sange kata pirang-pirang masalah soal jawabnya apa? Zikir. Monggo nek tahu. Nah, zikir itu sekitar 1 tahunan bolak-balik. Mana-mana kaya ikut di ngomong wis nang jerone ngomong si ora wani. Jebule proses. Cara Quran tadzakkaru fa idza hum mubsirun, nanti hingga kamu akan mendapat basirah. Berarti kayaknya kotoran nyontat. Gue ilmu tarekat itu kayak gue. Mulanya makin kebuka, nanti makin cuat ibadahnya. Komentar ini itu tidak ada. Semua resiko serahkan pada Allah. Oh ya niku. Bagus kaya gue. Insya Allah. Apapun Allah Ta'ala akan membuka pintunya, ketemu si wujudnya tatma'innul qulub dimiliki oleh dia. Tenang, lah nggak masalah jadi bangun materi. Jadi ini di sini masalah dok tahu gimana rusak. Kalau momen, nggak masalah. Balik maling Allah sih. Simpan apa mau Gusti Allah wis pasane Allah simpan jawab. Sana repot umur yang Nabi tahu lah apa kira jangan sampai disembelih Allah orang apa salah
tidak ada pengawal, tidak ada ajudan. Jenengan maca tarik. Ketika akan diancam dibunuh, tidak ada orang lain. Ayo siapa simpan belani? Allah jawab itu. Tiba pedangnya tiba. Angga zaman ngomong mengenai Allah sudah mati. Tapi ya Allahnya di dalam hati sudah membakar pada setan. Nah, saya kayak tadi yang la ilaha terus orang si setan marah banget. Ya Allah itu kan cakap. Oh, ini kaya ini wujudnya. Nah, lo enggak di dalam aktivitas kita kecuali pikir sudah diterima takinya. Kalau panjangan bimbingannya kudu anak, tur kudu aja ninggal ente, buat cepat. Sebab masih banyak usaha yang harus kita cari supaya tekan bawah rentetane, mari Kanjeng Nabi ketemu. Sehingga kapan saja kita golongan yang termasuk daun ini. Nah, mungkin selalu pengajar-ajar kita dibuka hati kepahaman rohani dan pengajar-ajar sedoyo keterima dados murid Allah amin sekaligus dari umat Kanjeng Nabi.